Loh. Beh. Jan. Poso. Sirong rong dino. Po. Batuke. Gep. Bala. Kandi, teman. Tuh, tak omong nih, teman. Aku mang nih. Aku mang. Yo. Toh. Baru no. Tuh. Aku dan wah, aku kayak bareng. Kalau tangan ditekan. Arum. Apa? Ora. Dhewe an bareng. Arum. Au iki lho. Bet. Aku lho, dhewe. Ayo. Nah. Anak. Ali. Oh, kuning delok nih. Oh, dik ngombe. Sip. Oke lah. Aku aman. Boleh ngomong nih. Au. Oke. Udah. Jane kok ora mlaku to? Apa ngejemur ae? Kemas aku ini ki kuatir nanti aku sendiri. Aku ora buka. Kudu kuat. Ayo malah aku. Ini kan Mbak. Ini iki poso-poso. Kabeh kecemur. Wah. Kandang kita. Makanya kalau nganteni buku ayo melu aku. Iya, mau cuma. Assalamualaikum. Cici, tidak. Mbak. Ayo, yuk. Poso panas kayak gini ya. Gatel sedino sambat adek ram. Haus. Ini nge-BS ora lho. Iki lho sik awan. Sik lagi tangi lho dhewe. Tas gilir lho. Lah iya. Pawan batang. Jan. Kamangka bodohe cek kurang 29 dina. Poso oleh sedina sambat wis ngalu-ala. Aku sing ndak betah ngelak karo apa kuwi luwene kuwi lho. Ora lho. Ki lho ngambet to iki wis padha ae segere. Ki lho ngambet iki. Kalingkung. Ini mau dibatalne piye bosane ya? Lah, ngapus ta. Ora apa-apa sik 29 lho. Lah iki long sitaan lumayan to. Dangklong ya arep dadi wong. Tapi karuan wis diniati lo rasa poso. Ini ora lek poso ngerokok ndak batal apa ngerokok ae. Gur bulek tok lho ya. Ora batal. Wong bulek tok kan ramangan ram mlebu banyu, ram bulan. Sik. Yo.
Lah ngete pocol. Lah masa pecah jangglong. Karo ngene kok kaya ngono lho. Juga ngono kuwi. Lho, ade iki arep bolo ora ngono kuwi. ora ngono lho. Ade wong telu ki ngene yo. Aku dapuk nengahi. Kowe dapuk sing ngerasi iki nggih kalahan. Ibu. Heeh. Ora. Lah aku manut ae, Trek. Sik to. Sirmu ki. Poso sing lagi oleh sedina lho. Kowe selekmu ngraeto wis ngadu alas kaya dikepuki maling. Engkane Kayak- iki lah aku poso. Kayak aku mampu ki lho ra sahur. Wis Wis sahur ora we? Wilo seri mateng-mateng lho. Mumpung urung enek wong liwat, golek Engko bar mandi tang mandi usuk-usuk. Iya. apuk sandal iki gelem. Dusuk-sukno ta? Didilat kan ora mlebu. Ora apa-apa, ora batal posone. Piye? Alah wis ngomongne kuwe. Ayo ning ndi ngene ayo. Mak celot. Arum cintaku. Kae wae. Endi? Wong telu kae lho, wedokane dhewe. Wedokane Adewe sapa? uber-uber. Arum cintaku. Ora lho. Matane besengek kaya manggar ero. Wah iya. Pah moning. Kita ning kali Ayo. Kita ayo. Ayo. Mana tadi ya? Iya. Ayo. Merah-merah iki. Ayo. Diborong. Hanya apa sama dia? Ya bidang lo. Bidang lo. Ben Mas. Karo klar. Wah, iki lho. Mau mening nih tenan. Wah, mending gol. Arum cintaku. Kau beri kemudian gol. Ojo ming-aming lho. Tah, rambutmu go ngeling-lingi. Ojo banter-banter. Wah, kelekar. Arum Rusak pemandangan tok. Iki butuh aja tolong tolong. Aku butuh tolong. Pindah mrene. Ngarep. Ora ngerti. Salah. Wis tambeten ki ndang bar ngono lho. Iki campur. Isi ngono kali slitmu kapten arep dia. Ya wis no. Suwe ndak mau aku. Aku tak nganu jibron pisan ya. Heeh, karo babakan celekar kene. Suwe ramu. Arek bocah dobel kabeh. Pak, penak mana lho gue sikil, Bu? Sak gelem lho le. Lah, bocah kamu. Padine kok ngisi ning kali ini batal pose mesine. Apa diparani ae penak iki ya. Cak.
Lah memang tak sama wong loro ning kali padha ngising rek posmu batal. Gur ngentut iki, ngentut ngising batal ning jero banyu. Ki aku titik. Titik batal. Berarti le mangan iki. Yo lah lek jane. Lah lek oleh mangan yo kuwi aku ndek degan ndek ngilek aku golek. Di blathak piye? Cocok Kuwi nih. melu batal pisan. Lah piye to iki kok malah ngene? Ayo. Ayo. Lah Adil lek ngene. Aku malah Mangan ngomong no. kabeh, ya toh? Ah, Aku kok ngambil banyu.